Dekaji bakaji selam panekeri kare pisan dekaji ora kelingan iya saya cepak mbah vitamin mbah mas kaji selam panekeri aja mbah tunggu aratine asik kandas luas sawangane kowe diwarai mbak anu urung tau kowe batine gemeteren kowe gemeter mating layo ditinggal ulan walanan mbah ini kan kemeringetnya mbah ya Allah Rika teradaban metu keringete azid nah ngampen tahun ngarep ora mbah ditaok-taok kena mulane mumpung anak vitamin mbah men boyoke ilang mbah alah vitamin C kuwi mbah kena nyong gemeter kalah ngesuk mangkat macul ora semutan nyong gale kemeringet mbok ando mbah wadon apa iki ngono ya wong genah beda karo sing nang omah kalah napa niki kaji-kaji mpun nembe napa ala wong pinter ngarani gondang keliri kakak emang kok alah jan urung wis Ariel bae gugup bae gondang keli barekane Rama saji sesma saji sesma arane ngaposo nawala Rama sesaya saya serokon saya rokon bebarengan karo kancane
nggih matur nuwun sanget nggih. Jane Rikano arep njaluk apa ya, Pak? Ora penak. Lho nembe. Niki langsung jumenglung niki. Langsung apa sih nembe? Ya iyalah. Nggih. Niki nggih lesung niki. Apa maning sing jelas ta? Nembe. Nembe niki wae Baleni langsung maning. jumenglung. Oh nggih. Lumbung desa siki langsung jumenglung manekar manungkung ngono kuwe. Sro embal. Nah, kuwe sing bener. Ya ora apa-apa. Matur nuwun, Bayar matur maning nuwun. apa pancen. Arane basana Rama Rukun tresno dadi srana njunjung bangsa Prawira ya Mas mati lapun nagara kuning rapati cer kuning bae sapa jawi jalma jawe jama jama kanggo jantan jiwa kuning rapati ya kuning gede sapa ganas bicarane sedap ning pratyangga ramane gandra aji kula